Tapi nduk sadurunge atur panglipur, sadurunge Mas Kritik tak aturi munggah aku tak nyelipne pundutanipun sing angguan dalem dhisik. Ngersake tembang sing penuh dengan kenangan nduk. Apa? Lare gunung. Oh, najan udu. Wah, najan apa kok ya. Nah, disepot dhisik kaya ngapa ben diaturi karo mboke cacah iki. Sapa? Putri Sartono. Kene. Coba Putri Sartono. Nggih, dalem. Piye? Pripun? Dalu nika sowan wonten pok-pokan. Iki awal mulane Pak Nardi atau Pak Nggalong buka usaha. Oh nggih. Bu truk malih ampe kapan kene bengi-bengi truk iki apa digo mulih kabeh ora suweden. Nah, ning kene iki ra sedeng nggih parkir. Coba tak jaluk tak go mulih sitok kok ra penak. Kok penak menjauh. Popokan niku napa ta? Pok-pokan iki enggak nek liyane lho ya, pok-pokan lho ya. Dadi ora nek kata-kata ngarepe ora nek. Dadi pok-pokan iki nggih ngepok tebu dimuat wonten ing armada. Oh, alah. Jadi sesuk munggahne tebu. Ya, untuk pengrawit malam hari ini patut berbahagia. Sesuk mulai nggawa gandengan siji-siji. Heh? Nek kok digawa lho, ora oleh ditumpaki, digawa, digotong dhewe pokoke. Iya ndak. Rumah saku. Pokok terima kasih Pak Ganong juga. Nggih, matur nuwun. Mbok kasih muga-muga dan diparingi seger waras ya, Duk. Amin, amin. Nggih. Lagune Laring Gunung ya, tetep digawe versi nyongo ya. Iki gamelan nyel mawon mengke pemusiknya ben rokokan sih. Heeh. Aja digabung ya. Enggak sih iki Pak Nardi nika piantun remenane tembang lawas. Agus kadung siap tibotes kudu dipijet aja. Coba geramjangannya apa Mas Dewi? Nah. Lho kuwi lagune jenengan. Kuwi laguku dhewe ta. Beh. Wis golek ana dhewe kok aku meneh. Wis aja marahi ya. Kok beh. Ya Dek, anu titik. Merusak imajinasiku. Mboten. Menurut dipingiske buat kanca-kanca panitia sing wirawiri nata parkir ya nata pagelaran bengi iki juga para kanca-kanca sopir-sopir Udi Jaya Mulya. Ya, buka celuk mau cah iki.
kono maring gunung. Lah sampean rusak imajinasi. Anjen aku yo sok ngrusak kowe. Nyatane sampean yo saorane awale rusak. Rusak ya betul rusak. Rusak. Ayo, apa sing muni turu? Ayo. Mas aku. Nah, rusak didandani dadi apik. Lari gunung pancen yo aku luruh yo sik adi mau bengi. Ngapunten nggih. Khusus buat Pak Gano. Nggih. Ya. Rine ya jadi pokok bengi iki sampean nembang iki iso apik sesuk-esuk bayar aku kayak kabeh Ret ndrek bojone kok aku wis entek sing diwehne apa lho aku karo Pak Nadi wis kencan dari dulu pendak wayangan iki seminggu saurunge karo Pak Nadi mesti dipoki dadi sesuk-esuk malah bayaran iso tak cek wale kok ya iya to yo